Soal iku apa? At-thaharatu utawi sesuci. Jawab iya utawi sesuci iku fi'lu ma nglakoni perkara la asihu kang ora sah apa as-sholatu sholat ilahi ane kelawan ma kaizalatin najasati kaya nglakoni najis wal istinja ilan sesuci wal wudu ilan wudu wal musli lan adus wal tayammum lan tayammum. Soal ma iku apa? Wasailu taharati utawi piro-piro lan karane sesuci. Jawab al-ma'u iku banyu wa turabu lan lebu wa hajaru lan watu wa tabu lan nyamak wa sabunu lan sabun. Soal ma iku apa? Aladi utawi perkara ya juzu kang menang bihi kelawan aladi apa atadhiru sesuci. Jawab huwa utawi aladi iku kuluma saben-saben perkara nazala kang temurun apa ma minas samai saking luhur au naba'a utawa nyembur apa ma minal ardi saking bumi walam yakun lan ora ana apa ma iku mutanajisan kena najis wala mustakmalan lan ora den anggur. Soal ma iku apa? Al-mutanajisu utawi banyu kang kena najis. Jawab huwa utawi mutanajis iku al-ma'u banyu al-qalilu kang didik alladhi al-ma'ul qalil wa qa'as kang numbo fihi indalun alladhi apa an-najasatu najis. Soal ma iku apa? Al-ma'u utawi banyu al-mustakmalu kang mustakmal. Jawab huwa utawi al-ma'ul mustakmal iku al-ma'u utawi banyu al-qalilu kang didik al-mustakmalu kang dan kena mustakmal fiya hadasin kelawan ngilangi hadas au izalatin najisin utawa ngilangi najis. Soal ma iku apa? Al-ma'u utawi banyu qalilu kang didik. Jawab huwa utawi al-ma'ul qalil iku ma banyu dunal kullataini kang kurang rong kolah. Soal ma iku apa? Al-ma'u utawi banyu al-kasiru kang akeh. Jawab huwa utawi al-ma'ul kasir iku ma banyu balago kang tumeka pema kullataini ing rong kolah wa aksara moko hale luwih akeh. Soal ma iku apa? Al-kullatani utawi rong kolah. Jawab al-kullatani utawi rong kolah iku ibaratun an tetembungan apane ukotan ukoid takriban kelawan ukuran kang merupi au qadaru ma tasawuhu utawa kira-kirane perkara apa birkat ma'in kelambangi banyu murabba'atun kang segi 4 tuluha utawi dawane berkat ma apa diraun sak dira baru dirain lan seperempat barang wa arduha lan ambone berkat ma wa umkuha lan carane berkat ma iku kadalika kaya mengkuno baru dira. Sadaqallahu